Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anjen kita sami nderekaken pengaosan dipun cateta dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anjen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika sakderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, tasih bicara soal warid. Ingkang istilah sanesipun dipun wastani an-nur. An-nur, padang saking Allah. Singgunalipun padang antawisipun sing sae kalih sing awon saged pun bedakaken. Nek peteng niku boten kena dibedakno. Nyuwun sewu iki apa telek lentung kah? Apa lem kah? Apa bubur ta niku ngertine nek klenyet-klenyet ngoten tok mergo peteng mboten iso dibedakno. Niku nek cara lahir, cara batin iki salah apa bener.
iki perintah Allah apa dudu, iki halal apa haram. Niku sing saged ningali manah sing pikantuk nur, pikantuk pepadang. Bahasa sing dikenane namanya warid. Warid. Terus soal warid menika wonten kalane warid niku akhirnya nggih iso dadi hijab. Ngoten nggih. Cara digawe contoh wong niku isane ndelok kudu padang. Napa padang niku mencorong mboten ngoten maksudnya padang mencorong. Sing dimaksud padang niku jelas ngoten. Nun sewu jenengan asale iya pun padang. Tapi krana nun sewu mripate pun sepuh nek arani mripatku mblok. Ya peteng. Lah mengki lek ngangge kacamata terus padang niku jenenge kacamata kuwi iso madang no mripat. Ora kok berarti kacamatane nyinar nyentrong padang ngoten. Jadi sing dimaksud nur niku padang niku kaya padange kacamata teng mripat. Ngoten. Nah, nalika wong niku pun dikeki kacamata kalih Gusti Allah. Warid niku kacamata lah penak Allah. Terus wis dikeki kacamata malih padang. Ning ampun salah deleng. Akhirnya malih jenengan delok kacamatane mawon. Nggih dadi peteng neh, dadi ra ketok apa-apa neh ngoten nggih. Sasale sampean gak ketok, terus nganggo kacamata dadi ketok, akhirnya nyaman gumun kalih kacamata. Kacamata kok hebat men to. Akhirnya sampean pandeng mawon kacamata wis dienggo bareng dipandeng. Ini malah dadi hijab to, maksudnya dadi hijab niku terus dados penghalange panjenengan mboten saged ningali malih. Sing mestine niku kacamata niku dienggo genahne dalan sak teruse. Krana jenengan kejebak ndelok kacamata malah gak iso ndelok teruse. Ngoten. Terus nek panjenengan mboten ningali kacamata kok terus kacamatane coplok nggih mboten jane. Betul lho nggih. Dadi ampun kuwatir, kadang-kadang engko ora tak reken engko sono gak melu. Pun mboten usah mikir melu gak melu. Nek panjen wayahe kanggo nggo kacamata ya nemplek, wayahe gak kanggo ya disaki wae lah ngoten. Dadi kacamata ora kudu dienggo terus malah repot. Jenengan diparingi warid. Panen nun sewu sing asale kalih Allah jane namung dingin buktekne lek dunya iki gak penting ngoten nggih. Lha kalih Allah terus dijujuhne kemudahan-kemudahan. Kemudahan-kemudahan. Ngene jenengan asale sangen-angen aku pokoke kepengin duwe sepeda aku sing apik. Sepeda aku sing apik. Terus bisa diukur lah apa pengen di sepeda api. Ya lek pelok pengajian iki lho ben penak. Lek melok pengajian iku ben penak. Tibae butuhmu iki butuh pengajian penak ora kangelan. Nggih. Nggih. Dicatet kalih malaikat ya iki butuhe pengen pengajian penak. Cuma krana terhalang karo cupete pikiran rumangsane dalane penak pengajian iku mung nganggo sepeda motor. Tibae Gusti Allah duwe rancangan liya. Ora usah nganggo sepeda motor le. Cukup kowe tak kei kanca. Sing kancamu kuwi enek 5 duwe sepeda motor kabeh. Malah penak to sakjane ora usah nukokno bensin, ora usah nukokno uli. Malah dimulyakne. Lha kan tujuane kan ben pengajian penak, wis keturutan ya wis. Akhire krana niki padang niku jenengan saged nampa alhamdulillah iso ngoleh-ngolehi. Betul lho nggih. Tibake wengenane dipethukne kanca enek wong 5 rombongan rene. Men perkara ngajak aku pengajiane wong 5 kok royokan goncengne aku kabeh. Iki tibake Gusti Allah iki nyolok aku diduduhna lek tibake pengajian penak kuwi budale ora kok kudu nggawa sepeda motor. Ora usah nggawa sepeda motor itek lek wong iki bergaule apik ternyata keapian kuwi kena dienggo budal pengajian ngoten lho nggih. Lah niku akhire ketok ternyata wadak barang itu belum tentu. Wadak barang belum tentu bisa menyelesaikan masalah, tapi justru rasa
menghormati kanca, rasa pergaulan gak ana kecurigaan karo kanca, justru kuwi malah iso nyelesekne masalah. Coba lek jenengan karo kanca sing 5 niku bengkerengan, curiga. Lah wegah, saudik men budal ngaji ngene ngoten. Tak men perkara karo kanca ati ora ana gogeh, ora enek gogek, ora duwe rasa curiga lan macem-macem, akhirnya malah jadi penyelesaiannya masalah pengajian sampean. Ngoten niku jelas. Nek kalian Allah Ta'ala diparingi warid pemahaman. Warid sing rupa ma'arif, rupa pengakuan, penerimaan niku wau. Nek sampean terjebak malih, akhirnya sama terus muni ngene. Lek ngono aku tak ora usah golek sepeda motor, tak golek kanca. Akhirnya terjebak maneh. Betul lagi. Wah, kuwi sampean rono golek kanca. Lha niku wektune sampean tak nggih golek kanca mengke. Ngoten lho maksudnya niku. Ya saat itu memang bentuk kanca sing bantu, bentuknya bentuk kanca, mungkin kok bentuknya liya neh. Ngoten. Mungkin jenengan pengen terhibur. Pengen terhibur terus tuku VCD, tuku film, tuku iki lah. Ternyata bangsa ngoten kalih Gusti Allah gak dituruti, duwe VCD gak dituruti. Delalah niku putune sing adoh arep bodho wis teko kondisi enek seminggu. Lah roh lakone putune teng Cempalit ngono kuwi wis ngungkuli ndelok VCD. Gitu nggih. Jadi ora kok terus kudu bentuke. Lah nek ngono aku tak ngono ae putuku bening kene ae. Ya aja. Iku mung sekedar Gusti Allah duduhne kok. Lek aturanmu kuwi karo aturane Allah luwih canggih aturane Allah. Ngoten. Luwih canggih aturane Gusti Allah. Pengen terhibur ngene. Kadang-kadang wong duwe visi di satu tumpuk dereng terhibur kok. Bosen iki bosen. Nyetel India bosen. Nyetel sing Indonesia wis ngono iku tok ae. Nyetel sing jotosan malah susah. Nyetel sing drama melok nangis, malah repot. Gitu, malah gak iso terhibur. Tapi bangsa roh putune omongnya enek sing pelo, enek sing teng Cempalit, enek sing jaran-jaranan ngono. Mbah kakunge di, "Bakung, miki Mbah Kung ditumpaki jaranan." Ngono malah sawedeng malah. Sing biasane mbah kakunge dengkeken karena ditumpaki putune malah waras. Niku pun ngelongi sembarang kalir. Biaya VCD hilang, biaya periksa dokter hilang. Nggih ta? Niku saged mawon Gusti Allah ngatur ngoten. Lah niku lek atine kenging nur, nenten padange niku saged delok ngoten niku ora sadar. Lah karena saged delok sadar niku kan Allah njur metu syukure. Alhamdulillah. Jadi semuni alhamdulillah. Akhirnya ngerasa cedek kali Allah. Ya Allah, tibake Gusti Allah golek maringi ngene serba cumepak. Ya, ngoten nggih. Sadar ngoten jane mboten enten barang rumit. Barang rumit kanton Padang napa mboten ati. Mulane bolak-balik. Khususnya niki sing nate nderek thariqah Sadiliyah teng Tulungagung mesti kurikulume sami. Cita-cita ora usah dhuwur-dhuwur. Siji nyuwun tetep iman, nomor 2 nyuwun padang hati, nomor 3 nyuwun selamat dunya akhirat. Nyuwun bar kabeh to. Ben nek tetep iman niku tegese sampai ke akhirat karcis swarga gak ilang. Nggih hubungan karo Allah terus mergo imane terus. Nomor kali lek atine padang niku dikai nikmat sithik niku ketok. Dikei sengsara sithik orang Rasulullah mergo iso ndelok perkara sing sak walike sengsara niku enek nikmat. Mergo niku saluran rahmate Gusti Allah. Niku mergo atine padang. Nomor 3 selamat dunia akhirat jagani. Senajan mungkin tahu dosa, tahu salah, tahu kepleset, tahu lek ijek selamat ijek nek sing nandhangi. Cara diparingi nuwun sewu kala-kala atine peteng njur sampai kesalahan itikote keliru insyaallah iki enek kanca sing ngelingno njur bener. Senajan tata lair ning donya kaya keliru kabeh ning krana ijek selamat dunya akhirate sik selamat niku karo Gusti Allah diparingi napa istilah habl waqtasimu bihablillah eneng tampar sing bakal narik tenggene keselamatan niku. Lho
Niku sedaya lek atine mboten diparingi padhang. Ya, imane mboten enten. Ya angel macane angel. Ora duwe kacamata niku mripat bleruk niku. Lah mengko rata-rata kula jenengan dhewe mripat niku bleruk kabeh. Mergo kelilipen donya. Ngoten lho nggih. Kelilipen donya, donya nyenengno ya kelilip nyenengno, nek donya jengkel ya kelilip jengkel. Nah, tau dicenthok omongan ora penak sithik mbek tanggane ngono 7 turunan ora wawuh. Lha iku padha karo napa nyimpen kelilip ta ngoten. Wong kelilipen ora lagi sebul. Wis ora trimo aku pokoke lho ya aja ngono abu. Wong yo jenenge tangga ya salah lah. Iki mesti iki belani kono rabi kono sisan malah ngono. Dene iki jenenge malah ngingu kelilip ngoten. Padahal lek gelem sabar sadar jembar ngoten. Lha kan ora malah gak dadi masalah. Kanca iso dadi napa? Iso dadi dulur, musuh iso dadi pembantu. Nah, musuh itu kan nalika ora cocok. Lah pas cocok padha butuhe kan ya ora masalah ngono. Iki. Masih kata kula jenengan iki kelilipen donya niku wau sehingga warit sing jelas enek. Niku mboten iso dadi. Sesuk enten sing takok kula nggih mun wiridan lho iki. Nggih pun nderek tarekah nggih pun dongat. Tapi kok mboten tawuh rasane warit. Wis sami wong. Jane sinare kok Gusti Allah ya wis padhang, lampu ya wis diurupne. Lah tapi wong kelilipen. Nganggo kacamata min 18 ben guna, kelilipen ya bakal ketok ngoten. Ngoten nggih. Wis jenengan wiridan sampai gethuwa ritek ngoten. Tapi lek jenenge demen donya niku muncul. Liyane donya dadi gak ketok. Lha niku mun otomatis ajeng bodho ngeten iki. Sing ketok namung soal bodho, liyane soal bodho gak ketok. Iya ta? Engko sing klambi anyare anakku piye, klambi anyare bojoku piye. Engko terus lek tuku jajan arep bodho piye. Lagi temboke urung dicat piye, lagi mosok dumbar sawang tok piye. Jadi soal sing bangsane matun, ngrabuk barang ora katut hitungan. Soal matun ngrabuk engko ae bar bodho. Nggih. Mergo pancen soal bodho lagi dadi kliwit. Soal liyane dadi gak ketok. Soal dunya kok dadi kelilip, soal akhirat mesti gak ketok. Semanten iki, mungkin lek wong kok kelilipen soal akhirat, sing gawe akhirat dadi gak ketok. Ketemu nggih terus niku mulane warit niku ampun dipandeng terus. Tapi ya aja ditolak. Wong warit niku dugine keng ngrika. Jadi, lah terus patokane tetep siji patokane. Lakonono perintahe Allah, nggih, hindarono larangane Gusti Allah. Sok-sok kadang-kadang ngenten sing malsu warit niku. Kados jenengan lek nate maos manakibe Syekh Abdul Qadir Jailani, nira pas wiridan mara iblis dugi macak padang. Terus dawuh ketemu Syekh Abdul Qadir Jailani, Abdul Qadir, kowe wis dadi wong sing tak kasihi. Kowe tak angkat dadi sultanul auliya. Dadi ratu de para wali. Mulai saat iki abah tulakal muharramat. Seliramu tak wenangno nerak pira-pira perkara sing tau tak haramno. Niku lek mboten ngati-ati apa ora oh nggih langsung mboten mawon nggih. Kok kira-kira Abdul Qadir niku kula ngoten ya. Nggih mboten nuwun Gusti, mboten nuwun. Lah biasane ora oleh dadi oleh. Kan? Kira lah wong lagi dikeki rukhsah lek lunga musafir oleh gak poso tapi sok nyaur ngono lah bendina lunga ben gak poso. Niku padahal kula sakniki bendina musafir. Jombang Blitar niku 90 kilo niku pun oleh mokel. Lah nek diatur ngono lho kula ya gak poso terus. Jadi kula panjenengan nggih niki persoalan. Lah niki sampe kok krana untung sampe kok derjalan niku awas. Atine panggah diparingi selamat kalih Allah, patrane kacamatane nganggo syariat. Ora mungkin wong syariat ki wis baku kok. Wis gak iso berubah. Kok enek bareng haram berubah jadi halal ning perkara aku. Keliru.
Kok upama aku nglakoni haram, tetep hukumnya haram. Ora kok lek sing nglakoni aku dadi halal, enggak. Senajan sing nglakoni aku tetep haram, tak akoni haram, dosa. Dene aku karo Allah diblesno ning keharaman, iki dadi fitnah kanggo aku, dadi ujian kanggo aku. Ngoten ora kok terus, wah aku gak apa-apa kok aja niru-niru. Lha ngoten niku malah jenenge duwe fasilitas lah. Enggak bisa, tetep haram harus diakui haram. Mergo wong niku mboten iso mulus, Pak. Suatu ketika mesti diuji kali Allah nglakoni sing elek barang. Ngerti lagi, mulane jare nek tahlilan enten sing Allah masrif annasu abi masyita. Pakai fasita. Sak terus iki nggih, inna kala kulli sing ngoten. Mergo kuwatir ngoten nek kunut esuk niku Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait sak terus syarra maqadain. Syarra maqadain itu termasuk ampun nek upami kula niki dikodhok dados tiyang sing nglakoni syar, nglakoni elek jenengan hindarke Gusti. Dipun dadi keputusan nggih pasangan paringi selamat. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Terus ada jalan keluarnya, ada jalan keluarnya. Napa sing iso nemokne jalan keluar? Wong sing takwa lho, balik-balik wong takwa maneh. Iki. Dilek kula panjenengan kadung kelilipen dunya, kelilipen soal, kelilipen macam-macam. Ampun saluran sitok sing teng Allah kudu mboten iso ilang. Nomor kalih lakon syariat. Napa sing pun didhawuhi Allah iki haram ya tetep diugemi haram. Napa sing diomongne halal kudu diomongne halal. Nek niku mengke dipedomi terus. Nah niku jenenge kula panjenengan mangke terjadi apa istilahnya yang sing menggoni makom ubudiyah. Aja kok dicoba kena oleh warid njur GR terus kaya-kaya makom GR gegeden rasa kaya-kaya ndek terus dadi macak Gusti Allah. Nomor kienten kadang-kadang nggih warite ukur-ukur ngoten. Sok-sok warid niku nggih nyuwenengno banget lho. Nah piye nuding benik lho emas. Dadi emas tenan. Nek sampean pas lali terus nuding anake dadi emas lho malah. Nggih ta, Dik? Kados sinten nika ibuke sini maling kondang. Niku lak krana sakit sucine ibuke nggih. Niku kalau Allah diparingi karomah ngomong napa mawon dadi nggih mboten gari-gari kebacut keselip nafsune sithik jengkel kewetu omongan sing mboten pas akhirnya getun dhewe. Ngoten lho nggih. Kena hati-hati. Panggah kedang nyuwun ya Allah, lek niki sing jenengan paring niki manfaat barokah nggih. Panjenengan paring ne sing saged manfaat barokah, lek mboten manfaat barokah jenengan gantos mawon sing manfaat barokah lan panjenengan ridani. Panggah DP-DP-ne teng Allah kedang. Ampun Gusti niki warit gak kula Gusti ampun sampean cukup nah. Mboten oleh ngoten. Nggih terus mangke lek mboten ngati-ati warit niku iso dadi dunya. Maksud dadi dunya niku iso dadi sesuatu sakliyane Allah sing saged dadi hijab. Mulane wonten salah setunggalipun ulama ahli tasawuf ndawuhaken sapa wong sing demen dunya ora bakal demen akhirat. Sapa wong sing demen akhirat ora bakal demen Gusti Allah. Niku gathukane menene. Sapa wong sing demen akhirat ora bakal demen Gusti Allah. Lah sapa wong sing demen Gusti Allah bakal didemeni sekabehane. Akhirate ya demen melok sampean, dunyane ya demen melok sampean. Lah kantun sampean aja demen sing pundi. Oke. Pun. Moga kita wangsul dateng dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah. Dipun dawuhaken teng mriki An-nuru jundul qalbi. An-nur, warid an-nur sampe. An-nuru jundul qalbi. Kama an-nadzul mata jundun nafsi. Padang niku bantuan kekuatan sing kanggo ati. Kados dene peteng niku bantuan bala tentara sing kangge nafsu. Mergo nafsu niku bisane kuat, niku lek peteng. Lek mboten peteng gak kuat. Anane jenengan wani ngampleng bojone niku krana sampean negakno
ngilangi kabeh kaapiane bojo. Nek kaapiane bojo sampean kok padang ketok gak mentolo sampean aja ngamplung bojo. Ya otomatis oke. Ditegak-tegakne. Niku jenenge pancen dipetengno. Mergo lek gak peteng gak mentolo. Nek gak peteng gak mentolo. Lek padang mesti sing muncul ati. Nek ati mesti muncul welase. Nek welas gak sida muring-muring. Anane nek wong nesu, wong ngamuk, wong gontok, wong salah sasaran. Niku perkara peteng. Dan peteng ora ketok. Mergo niku wae kelilipen dhuwit ngono. Kanca iki ra ketok. Kelilipen dunya niku isine napa? Wanita, tahta dan harta. Kan ngono nggih. Wong kok kelilipen wanita, masyaallah. Kadung kecantol wil. Jarene sakniki istilah wil kadung masalah kesengsem sing jaga warung ketok ayu ngono kuwi. Anak bojo putu ora ketok. Peteng, nggih ta nggih? Nggih niku mboten niku pancen balane nafsu ngoten niku. Mesti sing muncul nafsu wis saurunge diurung-uring muring-muring dhisik. Ben ora diseneni. Gayane niku sami ya teng pundi-pundi ngoten niku. Gayane modele ngoten niku. Pamite rapat, tapi ora rapat. Peteng ngoten lho nggih. Peteng maksudnya sesuatu yang nyata, sesuatu yang itu enak, sesuatu yang benar, sesuatu yang jelas itu jadi tidak kelihatan karena peteng. Niku mesti tinggal landasane nafsu. Fa idza arada mongko tetkalane ngersakaken sapa Allah Gusti Allah an yansura ing yen to mitulungi utawa paring pitulung sapa Allah abdahu ing kawulane Allah amadda mongko paring bantuan sapa Allahu ing abet. Bantuan rupa apa? Bantuan bijunudil anwar kelawan rupa pira-pira tentarane padang. Jadi lek Allah badhe nulungi tiyang bahasa nang sakniki sadar ya. Nulungi tiyang ben boten kedelep-delep tengene petenge nafsu niku mesti terus dikai kesadaran padang. Putune ketok, anake ketok. Keapiane bojone ketok kabeh akhirnya terus punya keberanian untuk minta maaf. Wis sepurane Bu, sepurane tenan, pokoke wis aku ora iso urip lek ora gandeng karo kowe. Wani muni ngono. Ora kok gengsi-gengsi mesisan. Ah wong lah, nek kok penyembah-nyembah wong itu aku lek metu ngono ya peteng nang. Jadi minta maaf, mau menundukkan diri, lalu mohon ampunan kepada Allah, selalu mohon petunjuk kepada Allah. Niku ekspresi penampilannya tiang-tiang sing nampa pepadang. Wa qata alan banjur nyabotase sapa Gusti Allah. Memutus sapa Gusti Allah indama dadi zulmi ana sandinge bantuane pepeteng wal aghyari lan pira-pira perkara liyane Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiang niku lek wala nun sewu niki sing dijelasne Dik. De wengenane nika di padange tauhid kalih petenge musyrik dan keraguan itu terus bergolak. Terus berusaha untuk dimasukkan. Niku terus menerus. Nah, napa barang niku enten sing dang-dang muncul hasilnya, enten sing engko hasilnya. Jadi tentunya niki lho nggih. Lakon dunya niki enten sing nek dilakoni niku cepet muncul hasilnya, tegese ndang kena dirasakno penake. Enten sing lakon niku lek dilakoni sing muncul sengsarane penake suwi gak muncul-muncul. Lah wong niku lek mripate padang niku ndelok adoh niku ketok. Nek ndelok adoh ketok niku kesenengan sing adoh niku nggih ketok. Mboten. Lah wong mukmin nggih ngoten, wong mukmin niku krana oleh padang saking Allah niku ndelok akhirat niku ketok. Krana ndelok akhirat ketok akhire diitung. Akhirat ya penting, swarga ya penting. Walah enten sing adoh neh sampai sing gawe akhirat. Nggih niku. Niku malah akhire sing penting pokoke aku cethuk wonge.
Lek soal iki mobile, iki perusahaan, iki sawahe gak penting. Sing penting aku petuk wonge. Enten sing ngoten mergo wis tau cethuk wonge. Iki wis tau kenal, wis tau disurati, tau diomongi. Rene yo tak kei. Nah niku nah, tiyang sing pun padang ngeten iki mesti semangat, budale semangat. Budale semangat jenengan wis kadung disurati putune Mbah, kula tanggal samenten ajeng wisuda. Wah, niku ajeng budal wisuda wis pirang-pirang minggu ora iso turu. Wong sing wisuda putune kok mbae melok gak iso turu. Nggih ta? Ora siap-siap gawe lemper, gawe apa rumangsane ning nggon wisuda iki lempere payu ngono. Tapi ora kok masalah lempere, semangat ingin ketemu niku. Jane nek dipikir ngoten ibadah sampean niku mboten kanggo teng ngersane Allah. Apa to gunane jengking sampean sujud sampean iki gunane iki apa lek lho saya oleh ajeng diaturne Allah lho apa gunane? Nggih lho. Tapi sing penting mboten soal jengkinge, semangat sampean gelem jengking karena diperintah Allah lah niki. Lah gelem barang inoe gelem nglakoni mergo apa diperintah. Jane lek delok sing dicekel peceren, sing dicekel sampah. Ora kok masalah sampai mergo aku iki diperintah aku gelem. Mulane salah setunggalipun cerita nggih. Nggih cerita. Kula niku diceritani guru kula diceritani lek mboten salah Pak Yai Marzuki Lirboyo almarhum abaipun Gus Idris Lirboyo niku nate cerita tentang Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali niku anane sampai kebuka atine padahal nggih pun profesor doktor karsane niku. Umur 22 tahun pun dadi rektor Universitas Nizamiyah. Niku ngrasa dereng cukup mergo atine sik peteng. Rumaos atine sik peteng. Terus salah setunggalipun guru sing diguroni rohani. Mboten guru syariat, lek guru syariat Imam Ghazali niku guru tengene Imam Haromen. Fikih niku. Nah, guru syariat lek mboten salah namine Syekh Yusuf. Syekh Yusuf. Sapa jenenge? An-Nasaj. Syekh Yusuf tapi tukang tenun. Ya tukang tenun tapi jadi guru rohani. Syekh Yusuf An-Nasaj. Dan niku kali Syekh Yusuf niku mboten kok terus diulang pekeh, diulang malih mboten Imam Ghazali wis pinter diulang ngono nggih apa. Ternyata apa? Pelajaran pertama bendinten beninjing badhe subuh si Imam Ghazali sing wis pinter pun dadi rektor niku. Niku beninjing kedanjung putih sampah teng latare daleme Syekh Yusuf. Gek ngono kuwi gak oleh nganggo alat. Dadi kudu dijumputi. Ora kok disapu niku lak penak. Lho, napa tah penting njumputi sampah niku? Nek sampean sing diperintah lak sing penting lak resik. Nggih nggih. Sebentar, berarti sampean niku lak ora ndelok sing merintah. Terus sampean wis ngarteni dhewe maknane perintah. Wong maknane perintah iki ben resik, sing penting lak resik. Niku lak makna sampean. Lha perintah guru iki kudu mbok resiki ora kena nganggo alat. Kudu nganggo tangan. Niku sakjane kan ora kok soal sampahe, wong sakjane santri liyane sing kon resik-resik ya iso kok. Wong santrine Syekh Yusuf ya akeh. Nah ngongkon santri yo dulu ae to lek santri saged ngono mono ngongkon jupune. Kenapa kok Imam Ghazali dhewe sing diperintah? Karena hakikate ora kok ngresiki sampai niku, ngresiki kesombongane hati. Dengan mau jemputi ngoten niku kan aku wong pinter ya, aku asale rektor ya. Terus kon jumput-jumputnya gelem gak gelem terus dadi ndingklo. Mulane diarani salat iku tanha anil faksha wal mungkar. Niku jane ora soal jengkinge. Tapi secara wadah wong jengking niku ino. Ya ta? Dong biasane dengengek ngene itu kok jengking. Bathuk iki dijunguk ngeten tok sampean ngamuk-ngamuk. Bathuk kok dikongkon sejajar karo adah tai. Lemah niku adah tai lho.
Bathuk kok tekan sejajar karo adah tae. Lho kok manut? Nah, manute niki sing dadi soal. Mulane ya ampun terjebak. Soal nek kaling-kalingan rambut gak sah. Nah, itu ya perlu dipertanyakan lah ya. Apa ya sak rumit ngono kuwi Kanjeng Nabi lah merintah. Sebetulnya ditakok ngene iki wong sujud apa wong ngubling? Oh sujud ya wis sah mawon angel-angel. Nggih lho nggih. Kadang-kadang kula jenengan kan terjebak niku. Sing penting iki manute, aja kok bentuke manut piye lah iku sing sampean bahas ruwet sampean mengke. Nggih lho. Bentuke manut piye? Ampun. Tapi semangat manut iku penampilane piye? Lah semangat manut niki sing dadi soal. Wong penting iki ati ya Allah wa ati ya Rasul. Wa ulil kamu kan ngoten persoalane. Kadang-kadang wong sing legende perkara 20 karo 8 wis geger. Perkara kunut karo gak kunut geger. Wis sing penting ora kunut karo gak kunute manutmu lho. Nek padha-padha manut soal perintah lak nyapu ngono to nggih. Lah sito nganggo sapu sodo, sito nganggo sapu duk. Lah kok pentung-pentungan? Ya malah sito nyapu to nggih. Sakjane ngoten persoalane niku. Nah, kadang-kadang niku lah Imam Ghazali jambak ngoten. Akhiripun nggih krana barokah eleh tunduk kalih kiyaine, tunduk kalih gurune. Purun saben dinten ngresiki latar ngoten niku akhirnya mana Imam Ghazali kebuka. Ngoten. Napa warid sing dugi? Warid sing dugi niku diparingi impen kalih Gusti Allah. Ngimpi napa? Ngimpi panggil Allah. Ngoten. Dijauhi oleh Allah. Terusno Ghazali. Awakmu bakal oleh pepadang sing luwih padang maneh. Nah, terus njung niku wah jenenge murid oleh-oleh. Baru ngono terus oleh warid ngoten rumangsane penting. Wah, mugo wituk-wituk sowan gurune matur setengah pamer ngoten anu. Aku iki kula badhe mungipi panggih Gusti Allah didhawuhi ngaten. Ngoten Syekh Yusuf kok terus kaget apa ora ngono guys. Mesem biasa iki cek kawitan Ghazali. Sik kawitan gudane sik akeh. Teruse cek pirang-pirang lakon sing kudu mbok ayahi. Sing penting iki ora kok soal kowe nyipi ketemu Gusti Allah apa ora. Ketemu ritek wong iblis ya ketemu Gusti Allah. Wis sing penting manutmu. Wis to insyaallah lek kowe tetep nganggo cara kuleh nata ati, insyaallah kowe bakal oleh takyid. Oleh takyid niku madat niku wau. Akan diperkuat oleh Allah kemampuanmu untuk apa? Mengarungi kebaikan, mengarungi pengetahuan yang masih disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lho niki krana mboten anu. Dadi gurune niki ora kok ngremehno ngipine ketemu Allah mboten. Tapi ngelingno si murid aja terjebak. Nalika kena warid niku wau nggih. Lah, pepadane warid niku bantuan saking Allah. Nggih. Bantuan saking Allah napa? Kangge nanggulangi perang. Cara gampangane lek lakon wayang arep Brontoyuda ya kudu cepak-cepak. Senjata macam-macam gitu nggih. Mulane wong Pandhawa ya men topa ae. Topa mergo arep ngadepi Brontoyuda Jaya Binangun. Wah, wis terus siap-siap. Nah, enten Brontoyuda sing penting niku lek arep mati. Lha arep mati niku luar biasa. Mergo arep mati niku mboten enak. Bisa percaya gak percaya wong arep mati niku mboten enak. Wong kadung nemplek. Kok terus dicul plak niku loro kabeh. Nek klambi ngeten nggih. Niki kadung dadi siji. Terus klambi disendal ngoten. Ya golek bar yo isis jane. Tapi pas disendal mesti mboten penak.
jenenge disendal. Mergo lek mboten disendal gak ucul-ucul. Nyawa karo raga niki kadung sirisiran lawas. Nggih ta? Lek tangan kegores peso nyawane melok lara lak ngoten to nggih. Niki lek sirisiran wis lawas. Lha niku perang teng riku niku sing berat niku mengke. Lek sampean gak duwe senjata otomatis. Nah, niku mengke angel. Lha mongko setan iblis iku cita-cita terakhir teng riku ajeng ngegulne. Sumpah iblis la uwiyannahum ajmain. Saestu Gusti benjing anak putune Adam ajeng kula jlomprone kula jongkrokne kersane melok teng neraka jahanam kalih kula. Lha niku lek sampean mboten oleh madhep jundun. Bala bantuan saking Allah arupin nur sing otomatis, cara senjata otomatis. Nggih. Niku ki angel. Mula sanga niku mulai sakniki nggih kudu golek bola. Jenenge bola niku ya sing kene ora usah tandang, bolane sing tandang kan nggih. Jenenge bola niku ana tenan. Jenenge bola niku kene ora usah tandang, kono sing tandang niku jenenge bola. Mane diarani waliul mukminin. Waliul amri, wong sing diparingi wewenang ngurus perkara. Iki piye perkarane urusane rakyat rasa tandang ben pemimpine sing tandang. Soal piye carane nekane beras kok Thailand, piye carane nekane sepeda motor kok Cina teko kene, piye carane nekane sepeda motor Jepang teko kene iku dudu urusan sampeyan. Iku urusane waliul amri. Pejabat penguasa pemerintah negara nekakno rene sampean ya lek duit tukuran duit rasa pengen ngono penak. Dadi enten tugas-tugas niku sing pancen waliullah niku ya sing wong sing wis bener-bener nggone pelungguhan napa dibelani Gusti Allah sing digambarne nek ngomong ora nganggo omonge dhewe ngomongnya Allah lek tukem lawe tangane niku kekuasaane Allah kita lek ngrungu nganggo pengrungune Allah ora kok terus dhek dadi Allah ora ngoten. Tegese sing nandangi sembarang kalir niku malih balane niku. Karena sampean duwe bola bupati ngoten nggih. Kula cek tas dik wingi niki dadi bolane bupati, Pak. Banyuwangi. Dan penak dadi bola bupati niku. Piye mangan ora usah bayar dipuki terus. Kula aja medal titik mboten oleh. Ajeng ngangge mobil kula sing elek mboten oleh. Kaya mobil sing anyar niku. Sing apa Evi napa-napa niku Kijang Evi niku wae. Sopir kula kon leren gak oleh dienggo, iku kanggo supire kono. Lha iki tapi malah harap enak. Dan dihukum ora bebas. Pon. Jadi sing penting napa? Cahaya warid itu harus kita terima sebagai bantuan dari Allah, tapi kita jangan terjebak bahwa itu penting bagi kita. Mergo sing penting ora bantuane, sing penting sing bantu niku. Bantuan ora ritek terus karo sing maringi bantuan diendek dadakane malah sengsara sampean. Nggih lho nggih. Gawane mobil tapi terus kontake ra diwehne ngono. Malah bingung sampean. Niku. Terus ya. Nah, akhirnya terus ternyata soal ini napa? Bantuan, pertolongan, kemenangan saking Allah. Niku indikasine napa? Indikasine nek wong niku pun oleh bantuan saking Allah. Fa in sabaqat lil abdi minallahi ta'ala sabiqatus sa'adah ihtadal qalbu binurillahi ta'ala wastahana bil ajilah wa raghaba fil ajilah. Fa in sabaqat mongko lamun wis cepet wis dhisik lil abdi kedue kawula minallahi saking Allah ta'ala apa sabiqatus sa'adati setempel sing dhisik-dhisik wis distempel nek dadi wong bejo ihtada mongko mesti iso nampa apa alqalbu atine kawula mau binurillahi kelawan pepadane saka Allah taala wana wastahana lan banjur nganggep remeh nganggep sepele sapa abet bila ajilati kelawan perkara-perkara sing kesusu sing ndang saiki iki nek upama saiki diparingi sengsara ya sepele lah sengsara ngene ora sengsara
Upama oleh nikmat sing saiki lho nikmat ngene kok ilang kok ben. Jadi upama dhek kelangan duit jutaan 5 juta perkara kan ora masalah. Sakmene kok. Ijek larang sing ning akhirat. Upama diparingi pacoben awak lara awak lara ngene. Ijek penting pangapurane Allah. Akhirnya dikai penak ya. Ning dunya lho nggih, penak ning dunya ya. Tetap dianggap remeh dia punya keberanian untuk mengorbankan. Upama diparingi gak penak ya tetep mari nampa. Alah wong lara ngene kok. Lara niku lek lara kuru-kuru ngoten aja. Alah wong terima licet ngono ae. Kayak plaster lak wis. Lah butuh lek wong sing gedhekne lara kena ketah tuh. Mun jerit-jerit gitu nggih. Mergo wong nganggep ora remeh. Gitu nggih. Lha nganggep remeh contone napa? Wong bal-balan. Wong bal-balan itu kalau nganggep penting piala kejuaraan itu penting. Jadi itu kan nanti setelah kompetisi gitu. Kompetisinya berbulan-bulan. Lha ngoten niku terima gaproan, garis linu kecil. Nggih. Terima garis linu kecil. Dikai gedang sak cengkeh karo aqua sak kerdus cukup. Bal-balan njaluk penak. Jadi bal-balan mesti drama selara, tapi engko dadi juara. Penting dadi juara niku. Teng donya niki koyo bal-balan ngono lah. Bola putih karo bola ireng, nur karo zulmah, nafsu karo kalbu, malaikat karo iblis, niku bal-balan terus. Kalau sampean ngegulne, kalau sampean kegulan. Nah, esuk-esuk kok terus gelimpung ngeloni bantal subuh ilang gol. Mungkin kok sampean moro-moro meteng Gus pokoke ora sesuk aku kudu nganu. Ora oleh batal, ora oleh bolong posoku ngono sampai magrib dender gol ngoten. Wis ngoten niku bolak-balik ngoten niku. Nek pancen jatah iki pancen jatah menang. Karo panitiane pancen arep digawe menang. Niku ana ae carane panitia niku leh nyabut ase. Leh ngreka piyamri tuan rumah menang, panitiane tuan rumah ya. Lah mongko napa sing ndamel niki lapangan niki Gusti Allah piyambak. Mongko Allah wis kadung nyatakno Allah waliyul mukminin. Allah iki balane wong mukmin. Wasite ya Allah dhewe. Panitiane Allah dhewe mesti ae to. Sing kira-kira engko arep nyengsarane bolone ya mesti dicegah. Sing kira-kira arep ngepenakne bolone dipermudah. Apa iki? Gedang enggak? Kanggo sapa? Kanggo niku time nganu. Tim Blitar. Oh iya, gak apa-apa. Mergo bolone. Tapi kira-kira lho, kok akeh men gedang? Lho nek akeh gedang pun malah gak iso menang. Aja. Ya malah ngoten iki lho nggih. Lho iya apa iki kan? Niki bondo, Gusti. Arep kanggo sapa? Ajeng kula wae tiyang Blitar sing sami ngaji. Aja coba kaya bondo akeh. Malah gak budal ngaji iki kok. Gak ditogol malah ngoten. Jadi niki apa iki? Anu niki napa marsi tahun terbaru arep ana sapa kajeng kula wae Pak Imron aja gak iso ngaji kok enggak malah lulus mersine ae Mas aja ngono malah ngono dalan gak wani banter mersine iku lha nek gak iseng elek-elek iku lho kan nyerempet apa-apa santai wae ora getun bablas ngono ae nututi pengajian jadi ngoten niku saged artinya apa bahwa ketika sesuatu itu akan membahayakan, walaupun mungkin menurut sing main, ya, aqua itu untuk bantuan pemain, aqua pirang-pirang kardus itu penting, gedang pirang-pirang cakah penting, tapi lek kakean bahaya, mesti dicegah. Dicegah gak kuat layu iki kok, ngoten. Lah nek sing kira-kira pancen penting mesti diwehi. Ngoten, kira-kira penting. Iki sapa iki dokter? Oh iya, kono dokter. Wah nek sing keselio dadakan nyelesaine ngoten. Niku lek pancen jatahe ajeng jatah menang. Jatah arep jatah kalah. Tim sing wis digedhingi karo panitia lah nek bantuan apa-apa wis dicegat. Aja lek perlu dienggokno kono lho. Di nganu napa dienggak-enggokno niku pun wajar. Mergo sing kuwasa. Lah kula jenengan iki wong mukmin iku balane sing kuwasa. Senajan tim malaikat niku tim
Sing gul terus sing dilalah dikek musuh. Malaikat iku dume gul terus gak dikek musuh, amale gak duwe biji. Iki to bal-balan ora nek musuh lak gal-gol mawon to nggih. Tapi ora lek biji wong gak duwe musuh. Lah menungso niku krana musuhe tangguh tenan. Wah niku ngegolno sepisan bijine langsung 10. Gul sepisan 10. Kemudian nek gule pas wayah Ramadan, wah 700, 7.000 lho ngoten niku. Mari kula kadang lek pas delok napa tenis. Lho kok moro-moro sak lebonan 15 lho ngoten niku piye to. Mergo pancen abot tok tenis niku karo pingpong ra enteng. Sak lebonan siji sak tenis niku waduh nggone. Mana bijine langsung 15, ana sing langsung 100. Lho. Niku gambaran sanepan-sanepan. Nah, nek suwalike lek tiyang niku pun kadung sabakot wa in sabakot lahu minallahi syaqah lek wis kadung disestempel cilaka wal yadzubillah nggih naudzubillah min dalik zahalal qalbu zahala mongko lali maksudnya lali niku pangkling ora kok lali niku cethuk ning ora eling niku lak pangkling to cethuk tapi gak eling niku jenenge pangkling. Zala mongko lali apa alkal buati anin nuri saking nur. Wong nur itu ana terus sakjane. Tapi dhek pangkling, lek kuwi nur. Akhirnya malah dianggap musuh. Salat barang apa? Ngoten malahan. Padahal salat niku cahaya. Terus apa to kok poso bareng. Poso ngrekasane lho. Padahal poso niku pitulung. Mergo lek gak poso gak kuat mlayu. Rohanine sing gak kuat mlayu. Kok malah gak olah kok mangan deh kandhane niku lek mangan terus gak kuat mlayu. Wani perlu poso barang ben kuat mlayu. Dan wa a'mat zulma wa a'mat lan micekaken bu ing kalbu apa zulma tu peteng picek an manfaatil ajili saking manfaate perkara sing ajil sing ditemponi yaiku swarga neraka napa akhirat. Ajil niku maknane apa? Akhirat. Perkara sing manfaate ning akhirat sing jare kholidina fiha. Niku gak ketok. Wong picek kok. Sing ketok sing saiki tok. Sembarang saiki. Sing akhirat ora penting. Nah, ngene udzubillah. Nek tiyang pun cilaka ngoten niku sampean tuturana sampean tek lambe 1000 ya ora mapan. Tekakno kiai 1000 ora ngandel. Kadung pancen jatah-jatah cilaka. Nah, udzubillah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung termasuk tiyang sing kelebet disestempel bejo donya ngantos dumugi akhirat. Monggo kita tutup kanthi ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan fi ni'amahu wa yakfi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzu bika minasy syarri kullihi wa man bi yadihi al-khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.